Yen pancen kowe darpe watak satrio ana Bandung Bondo. Hei, minggir. Gak ngomong lo. Halo. Ngomong lo. Aku jadi apa? Kowe iki jadi Prabu Gupala, goblok. Ora omong kok. Pas Gupala perang se. Ayo, yen pancen kowe darpe watak satrio tampan lo ajiku Bandawasa. Prabu Gupala iki senajan to sedina mati ping 7 lek dilangkahi Roro Jonggrang urip meneh. Iki piye to iki? Goblok timen to. Wong mati yo dadak golek nggon. Ora golek sing mesti to Mas, lek semute ngrubung ra iku ora bosok. Goblok ora apa. Wong ketok golek nggon. Nah. Lah kita ndek teko syuting. Nah. Wes. Ndang mati yo. Nah. Hei, golek pangan sampluan kok iles-iles lho. Ben iki cedek omahmu yo. Nah. Wes dilangkahi ya. Durung wayahe Kang Mas Gupala sampean ki urung wayahe mati. Kowe kejane kok jahat. Kowe tak langkai ben iso urip meneh ya Kang Mas. Ya Allah. Urip. Urip kok. Mati tenan. Mati neh. Eh? Mati neh. Mati neh. Karo cincin kok, Guys. Oh iya iya sik. Waduh, kon cincin. Loh, Kang Mas, sampean ki urung wayahe mati. Kowe kurang ajar. Kang Mas kowe tak langkai ben kowe iso urip meneh. Ayo, ngen gampang. Bendung, mati jenengan. Bendung. Iya iki, mati neh lho. Mati neh. Yo janji ya ampun. Mati neh. Yo. Kang Mas Gupala. Kowe iki jane gini nyata Kang Mas. Masa anggir kowe di ngono nek kok mati. Kowe kurang ajar. Eh, mati apa duduti ngene aneh. Mati lho iki mati. Ayo cari dilangkahi. Kang Mas, aku urung iso urip karo kowe Kang Mas. Kowe tak urip nih ya Kang Mas. Tak urip nih Kang Mas. Ben diwales karo kakangku. Has. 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 Nyapa kok pahing-pahing. Dilangkahi sing sepisan mung piye rasane, Cak? Sik, jangkrik ping remet. Oh, masa gembur remet. Ping pisanan rasane rong kroso. Ping pindho rasane koyo anget-anget piye nek. Ping telu. Lah ping telu kuwi malah ndul. Mak pet ngono pas aku yo ndelok TV hitam putih ora enak gambare kae. Lah kok kabel ngeruwel. Masa kabel hestum rumah. Kabel kok apa iki? Kabel. Tak dedai. Nek kuwi dudu kabel. Apa? Jembatan. Goblok. Iya. Yo, kowe mati to, kowe ngale ngale ngale. Dilangkai neh ora? Ya ora. Ora dilangkai. Dilangkai lho sak jam kasil. Kepenak awakmu lho. Roro Jonggrang. Ya. Ana apa? Gamelane tipis Mas Yudi. Tipis kerok sik, Mas. Kok dikerok? Jonggrang. Coba waspadakno. Kadangmu Prabu Gupala wis gugur ning palagan. Kula kuwi dadi wanita boyongan Sun, boyongane kraton Pengging Jonggrang. Aku ora sudi Bandung. Wong aku ora tresno karo kowe. Arep kok kepiye wae ya ora sudi yen kok boyong. Kadangmu wae temekaning pati apa maneh kowe sawijining wanita e. Ayo, gelem dadi bojoku ora? Ora sudi Bandung wong kowe ala. Kowe banget tak prawoso yen ora gelem wae. Nyoh. Lho kok nyoh? Ora gelem. Ngomong. Ora gelem. Jaluk bebono. Ora sudi. Jaluk bebono. Jaluk. Bandung. Heeh. Kowe maksa aku kudu kok bayang? Iya Roro Jonggrang. Aku gelem kok bayang. Nanging aku duwe bebono karo awak. Kowe darbe panuwun apa Roro Jonggrang? Eno iki iki. Aku duwe penjaluk neng kowe ora iso nyelaki. Iya, apa kuwi? Gawekno anak sewengi kudu dadi. Loh, anak sewu sewengi kudu dadi. Waduh, apa ya bisa to? Sik, iki jurine aku. Oh, jurine awakmu. Emang ceritanya piye? Ceritanya aku dipek bojoku ya aku mau mergo kowe mati. Aku mati, ya. Apa? Aku. Heeh.
kalem tipek bojo. Neng aku jaluk. Anak sewu suwi ku dadi. Wis siap ora? Siap ora? Aku ora siap. Sewu suwi. Ora siap. Apa tak bantu Pak Suhan? Iya. Apa tak bantu 6 piye semengi? Kok bantu 6? Aku 6. Wis mangga ora kuat aku ora sudi. Ora sudi, ora kuat. Ora kuat. Bojoku ora. Wis aku apa ora? Ora saku. Ora saku. Ning lek liyane aku saku. Iya, ya wis. Ya. Ewa dene kowe ora saku. Aku gawekno Candi Sewu sewengi kudu dadi Bandung. Bakal tak udani kowe. Tak udane ni. Urung udani kok. Tak udane ni. Candi Sewu. Bandung ya. Itu kan itu. Aja kesusahan tenang. Ning kono ana 200 700 800 900 99 Bandung. Waduh kurang siji. Iki mau wes sak etung ana bola bali. Siji loro telu 999 kowe lah iya. Tak gaweke meneh ya. Ora bisa Bandung iki wes para esok dadi ya wes jugar. Cukur aku. Waduh ana jago keluru. Jagone sopo iki? Malah ana wong kotekan barang. Ayo, Ban, sing padha pinter ya, Ban. Aku nek kaya ngene iki, Ci. Oh, iki apa jagone? Jagone kuwi. Dadi barang-barang kok jejeki lho. Dadi kapok. Lah lek dadi jago, lho, candi kurang siji. Pino kok jangkepe? Ko